Wong mati bakal pedhot amale. Kejabat telu kang perkarane. Amal jariah ikhlas hati. Senang sedekah pemring saka wae. Kabeh pindho ilmu kang manfaat. Mano gampang yen sempat rapat dan sugi rapat dan omlarat Allah demen karo wong taat kabeh telu duwe tinggalan anak saleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tua tekan kuburan Joko tingkir ngombe dawa tambah dipikir malah tambah umat tuku tomat nang Kalimantan tetap semangat kanggo masa depan sholatullah Nandur bawangan nandur mari cawis kadung sayang mung dianggep sayur asem ayam bakar lambene mesem atine ambiara sholatullah أعلم من يتبع به أولا صالح